Oke, bismillahirrahmanirrahim. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan bali sesarengan keluarga besar Sinirok Setia Kawan saking dusun Kali PP kang dipun pandegani dening Bapak Jaioye. Dalu menika pagelaran Sinirok Setia Kawan nyambut gawe bebarengan SPN Audio Sound System saking Bodang Kayu Gedang kagunganipun Bapak Sumian. Lalu kolaborasi sesarengan arti video syuting Mas Eko Oke, Dawan Lor Sukodono, promotor ada Mas Arsa, Mas Arjine Metuloro. Oke, saderengipun panjenengan amirsani kebiari Rock Setia Kawan kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge keluarga besar nggih menika Bapak Saturan utawi Bapak Saidah sekeluarga. Coba dikei gending sing penak Mas kendang kempul bianjo wangi kacang ojo sampai lali nang lanjarane.
Kacang lanjaran. Ya menika gending ingkang angka 1. Dan untuk lagu yang kedua di sini masih akan dibawakan oleh Mama Tunami. Kepada Mama kami persilakan.